Lagune apa, Pak? Jaluk sing cilik-cilik. Oke. Lungguh mare-mare. Sandangane resik cak percil maling pitik. Ya sing Kowe aja ngejak guyon. Iki serius iki ulang tahun acara. serius. Dadi awak dhewe selain dakil ya tutur-tutur. Oke. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi setiap melakukan apapun harus diawali dengan bismillah, diakhiri dengan alhamdulillah. Ben uripe saya barokah, selamat donya akhirat. Amin Allahumma. Amin. Jamaah rahimakumullah yang berbahagia. Nyanyi. Keri. Bocah cilik-cilik lungguh mare-mare sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik bocah gede-gede di rumah wong tuane mumpung cek padha uripe aja disia-siake yen nganti wis ditinggalake bakal ngeton tembe burine. Bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede kaget aku dhewe yo kaget tak kandhani bengi iki mumpung aku ning kene bab apa ning alam donya kudu sing ati-ati bebasan mung mampir ngombe kudu ditepakne awake tepake atine tepake pikirane kanggo masa depane lan ning akhirate kaya bocah cilik-cilik sing budal ngaji sandangane resik pikirane apik atine resik semono uga bocah sing gede-gede kudu hati-hati saben dinane karo keluargamu diopen wong tuwa diopeni sing apik sing becik nganti ketata uripe sebab apa ora ana wong tuwa ora bakal ana awak dhewe ning alam donya bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede semono uga sing tuwek-tuwek santen tak kandhani ati resik pikiran apik tumindak becik kanggo samune ning alam donya uripe besok lan ning akhirat bisuke yen wis ditimbang amale mula padha sinau sing pinter ngaji sing bener kanggo sing bene kanggo samune awak dhewe aja sampe lali wong tuwa dijaga dulur-dulur tetep diapiki kanca-kanca dirangkul karo bose ya manut karo bawahane ya tetep adab asor karo sapa wae tetep apik saben dinane bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede semono uga sing tuwa nyapa tenan nyapa lho kowe kok bengok-bengok kancane kene kadung deklamasi awakmu apa iso Bose iki aku ora luwih apa iso we wis tuwek leri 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 lagumu kok ganti kudune iso wis basoke re ra ra ri ra re leri leri loro kok loro ati tombo ati kok loro kamu diam dulu tombo ati kok loro ati kamu diam dulu meneng cep loro ati gak masuk iku 5 perkarane loro ati 5 apa kaping 1 eruh tangga gelange gedhi iya kaping 2 diselingkuhi bojo ya lara kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu ya masuk lara kuwi ning ati kaping 4 ping papat
ora duwe dhuwit pacar minggat Sing nom-nom ya. kaping 5 duwe entek diapusi rondo Janda pirang salah sawijine si ono mesti tahu ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati deklamasi ibu-ibu tolong dengarkan lambene percil orang laki-laki itu luar biasa tanggung jawabnya khusus bapak-bapak kamu luar biasa karena apa khusus bapak-bapak siang pagi malam sampai sore kerja damel jenengan kabeh ora gawe wong liya nyatane apa wong saiki beda karo wong biyen wong lanang sarung sitok sampai ngluntung menengahe tapi wong wedok daster cukup sitok pasti lebih dari satu songkoke wong lanang sampai coklat wong wedok udung mesti luwih teko 15 rungokno omong aku selawe aku sebagai laki-laki yang tertindas masalah wong wedok betina njaluk kalung emas mangsamu duwe sapa Pak aku nyambut gawe kaya ngene iki mulai duwe ya dijaluk bojoku apamu kok ngomong ngono aku dhewe kena suremku kaya ngene iki mangsamu ya berapa wong lanang iki jaro colo lak perlu sedina kaya ana dhuwit 10 juta digedolan ngopi mancing dan sapi tunggalane ben uripe ora stres saiki kok wong lanang gampang stroke perkara laleh metu karo bojone lah awakmu kok iso ngomong ngono aku dhewe nglakoni curhat kene iki curhate aku ora curhate bapak-bapak sing ning kene iki curhate percuma sabar wis kadung nesu kene iki maksamu aku kaya kene iki mulai lho sesuk lho duwe ya dijaluk bojoku kabeh sing sabar aku ya ora diopeni belas iki titenono panci lara nyawer aku langsung titenono iya Pak tertindas sing sabar Kang meneng ya sabar aku iki golekne duit dhewe digedana kenakalan aku kene iki maksamu iya sing sabar ya Kang wong lanang yo pancen ngono iku dadi kalah-kalane wong wedok sing menang-menangan wong lanang iki nyambut gawe kaya tuyul rumangsamu ngene iki mulai dimiki duwike dijaluk sesuk dicelno neh dikon golek dhuwit mulai duwike dijaluk dimiki neh terus dikon lunga neh nyambut gawe neh arep metu ngopi ya diganduli ora entuk arep mancing ae ora entuk rumangsamu wong lanang yo ngene iku tertindas tenan rasane dhuwit dijaluk kowe iki lho nyapo aku kewangi awakmu nangis lah napa kok nangis aku dhewe nglakoni ndak boleh ya awakmu yo ngono aku tadi terencang wong wedok-wedok kaya bojoku ngene lho kurang ajar enak kaya mentolo nampani kayaku ora ning ngono kowe iki ning kene sebabe apa percel CS hari ini pada malam hari ini sebab di sini sebab apa sayang sebab ini kita sudah keluarga sendiri sama Pak Nur kok iso ini wis dianggap keluarga dhewe ya karena kita di sini dibayar sayang kalau nggak dibayar awak dhewe kuwi ning ngendi-endi prinsipe golek seduluran silaturahmi man ahabba ayub satolahu fi rizqihi wa yusalahu fi asari fal yasur rahimah mudeng ora pedhot terus raimu terus nglumpuk kaya pitik kuwi artine ning Google enek ora aku omong ngono ben ngerti aku sapa wonge sing pengen dijembarno rezekine didawakno umure nyambungo seduluran marang sapa wae sing apik tapi iki kan permintaan dari tadi ada Dike Sabrina iya. Tadi malam ada Niken Salindri ini juga ada penyanyi sinden yang lagi kondang viral sekarang penyanyi yang fenomenal iya kengko pokoknya kengko lah penyanyi kok digantung le ning kono dilas ning kono penyanyi kok iso digantung dilas ning kono yo ditampil sepot aja sepot oke bareng-bareng masih bersama setel yuk 3 2 1 minta sinden wanita Rainogo ini ulang masa wanita Rainogo agak maju deh oke ya ucapkan apa dulu perkenalkan dulu namanya siapa asli dari mana. Sebelumnya saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam para tamu undangan khususnya keluarga besar
PT Pujasera. Puja Perkasa. Puja Perkasa. Padahal warung pinggir. PT Puja Perkasa. Lah aku pas wingi Puja Sera. sing tak eling-eling ku panganan. Lah mangan yo akeh kowe. PT Puja Perkasa Apa? yang pada hari ini berulang tahun yang ke-16 tahun. 16 tahun siji karo 6 didadekne 16, 1 dan 6. Satu tujuan mensejahterakan para karyawan semuanya untuk menjadikan PT Puja Perkasa lebih maju. Amin amin. Terus 6 nambahi barokai para karyawan kabeh. Muga-muga iso jaya selamanya. amin. Berarti tahu kamu. Ya 1 tambah 6 Dadine Pitu. pitu entuk pitulungane Gusti. Muga-muga iso kuncara hanjayeng bawana. Bener. Dengaran kok iso ngomong. 16 kuwi nomere tawon. Tawon. Oh iya. Lho kok 16 kawan. Lho, tawonku masih yo anu Mas. Mok duwe entut tok ning ilere larang, Mas. Iya, iya. Madu. Lah daripada ilermu luwih larangan ilere tawon. Iya bener. Kamu di sini kan ditelepon kemarin. Iya, Apa Bapak ditelepon? Haji Hanafi. Telepon kon negane awakmu sinden kaya awakmu iki. Iya, iya, Mas. Wong bapak itu beliau itu sukanya Kak Mahyang. Ya. Ringgitan. Nggih. Serane kemarin itu kita nggak bisa, akhirnya tuh digaekne acara itu. Dulu kita sudah kesini pas ulang tahun yang ke-12. Lah kamangka iki wis ke-16. Lah sing 13, 14, 15 nyapo kok ora ngundang awake dhewe. Aduh, kowe iki nyapo? Mbak Paji iki wis ngomong aku, sing ndengenane acara ning kono awake dhewe ora iso. Oh, pas awake dhewe anu jadwale. Tapi kalau udah tahu tanggal seperti ini, Iya, pokoknya ben tahun, mbah ditelepon bora, awake dhewe masang ning kene mulai jaluk duit selesai. Oke. Mbak Haji. Jadi somben rene dhewe pasang panggung Wes, dhewe, toh. awak dhewe tampil. Ditelepon apa ora karo PT Puja? Budal rene tanggapan enek delok radek delok gak apa-apa, sementing jaluk duit ngono. Sampeyan nek rene nekat rene. Lah nek pager ngarep ditutup. Bukan Tak dhewe nek perlu ning tengah dalan. tengah dalan kono. Sik to, iki jane pabrik iki nggone sapa? Kok aku angger buka Loh, iki gaene masyarakat Demak khususnya Indonesia khususnya ora mung wong kene tok sing duwe, tapi masyarakat Demak dan sekitarnya. Nah, Loh, khususnya masyarakat cedak lingkar kono. ya, kowe yo roh. Roh aku mah. Awakmu kok ngerti? Nyanyi. Lah aku ning kono suwi kok Nyanyi, cara nyanyi deh, nyanyi ya. Nyanyi, Mas. Boleh, mau enek Dike Sabrina. Ah, iya iya. Awakmu aja sampai kalah. Dek ini enek Niken Salindri. Niken Salindri, Dike Sabrina. Ya. Aku Liti Sapitri Putra. Malah kaya barongan. Ayo, nyanyi dangdut. Oke. Sebuah lagu untuk para tamu undangan, karyawan semuanya, pokoknya diparingi sehat, Amin. barokah sedayanipun, Amin. dan juga Bapak Komisaris Pak Eko, Pak Eko, siap. dan juga Bapak Direktur Operasional Pak Sopo? Pak Suparmin. Berarti roh Pak Eko. Lho piye to? Apal karo Pak Eko. Ditanggapi kudu ngerti. Jajal Pak Eko sedilapan. Lah Pak Eko piantune kita Mas Pak Eko. Lho. Pak Lho Eko. ku nyapa iso. Lah kok mbok urut ngene. Yo golek sinyale nek mandek ya Pak Eko. Lah iki lho Pak Eko. Pak Eko. Selamat malam Pak Eko, luar biasa. Pak Eko itu piantune enak banget, Mas. Lah kok iso? Enak. Dijak tukar pendapat tuh enak. Sing angel dijak tukar pendapatan ki angel. Ora gelem. Ya jelas gak gelem. Ya langsung. Pendapatanmu piro? Ya ora mungkin. Pak Eko ki bolokku. Bola. Aku mbiyen masuk Pak Eko. Ya Iya tenan. Oh, piyanyine iki. Oh, piantune lomo. Anu piantune iki anggere nek seniman langsung bah jipuk dhuwit langsung dilungsak. Awakmu wis nglakoni. Iya, sak sok piantune iki. Wis tau awakmu. Lho ya sok ngekeki sok ora. Ya Eko iki. Ya, kok iki. Kowe pokoke nembang sing apik. Ya, Mas. Oke. Nadanya mayor Mas, mayor. Kalau Iya, boten Pak. Mayor, Pak. Kok ning kono. Sayang Asik. sawangen tekku kae Apa? bentuke ora ana ndase. Urat marit. Sayang
Lagu apa tekku kurang gede mbok bandingne karo deke kancane Ya apa to? senajan ireng rupane iki lho apa kok rumah sakit aduh Kok malah murat marit lah. Duh, apa to, Pak? ya apa Mas Apa kuwi? lah uteke diganti baterai sih ini masalah Ya aja ngono. Masa dia ombak gede tak seberangi Oke. rondo enom tak tumpaki Masalah. ngawur karo masalah udah boleh ngawur aku wis nonton maksudnya kita tak tumpakne motor terus tajak keliling Tak rumati. tak rumati ombak gede tak Seberangi banjir bandang. aku wedi Masa aku wedi. banjir sapa sing wani Ya tak enek ngene kowe mosok ora iso nyanyi-nyanyi lagu saiki mosok gak iso. lagu sing aku iki dek lagu lawas ta lagune Srajos Sony Srajos yo enek jose iki lho aku iki dek anake wong tani cocok Apik. bapakku mancul simbokku buruh tandur Sepenak. tani Aku iki dek anake wong hebat. wong hebat Bapakku pejabat, mamahku konglomerat. aku ya Mas ya Iso ora? yen aku iki Mas anake bos karet Bapakmu copet, ibumu dadi penjamret. liyane et ora nek to Et wong wangil, camat an apa-apa ngono lho kok liyane Et kuwi angel. Mampu. Terus sing liyane pokoknya. aku iki Mas anake wong mampu Ibumu babu, bapakmu kaya pancen keluargaku ya kok nesu